wis yo mulih yo. Kang, ayo mulih. Oh sik to, dirampungke sik. Dirampungke piye? Wong nyatane aku kalah kok. Yen upama aku mau nantang adu landheping pacul jebul sing landhep dhewe pacule Kakang Stijo. Tegese Kakang Stijo sing bisa ngukup marang Kencana Resmi. Ya ora. Wis ora apa-apa, aku ora lara ati kok. Ora lara ati kok raimu pucet. Mbok ora sok nyengitke karo kahananmu dhewe. Kowe gelo to. Ya ora. Gelamu malah yen perlu tak hitung setengah mati. Mergo apa penjangkamu dhawuh karo Kencana Resmi ora kelakon. Wong arep dhawuh ora kelakon ki wo gelane tekan mati lho ni. Arep kowe ndek bojo meneh, nek sing tok gadang kuwi Kencana Resmi, kowe nek karo Kencana Resmi sak kliraman ngono bojomu lali. Utawa kowe lali karo bojomu. Mula nek cara aku iki kudu kelakon. Lah carane piye kudu kelakon? Kowe lah ana aku kok kowe iki bingung to.